Nek tombo watuk iki kencur iki wis malah mujarab iki. Pertama diumbah dhisik. Sarene aku gak duwe parut, tak gawe tak lebokne nang blender. Di blender dhisik. Mari ngono kok terus disaring. Aja lali ya dikei banyu wedang ben ora marakne pilek kok malah pilek gak sida waras watuke. Aja lali kei uyah tuwithik. Langsung tancap blender. Moncrot-moncrot. Masih lembut. Mari ngono langsung disaring, dituang, langsung dicur nang kene. Aja lali ya diperes-peres, soalnya kira duwe parut soalnya. Wis siap digawe jamu tadi dijokok kewentele tok ngene iki. Mari ngono langsung diombe. Watuke wis ben sembuh. Wis sehat. Watuk ilang, tombo teko lara lunga.